tenggene NTT bersama Mbak Risa. Kok iso NTT? Hai! Ayo! Ho ho ho! Ayo dong, bangun dong. Oke, ono sloprete barang. Yo, ayo Mas Suci. Sing tak kongon ngadeg iki Mbak Risa lho, sentot kudu ngadeg iki ngopo? Roh celengan arep jambu. Oke, Mbak Risa matur suwun. Gaweke pantun untuk Desa Kalijingga. Gaweke pantun, Nduk. Ya jenengan wong bocah jebolan saka SMKI Surakarta kae. Ya, ayo njajal. Wis tak nek contoh wae. Weruh tangga tuku tahu. Muga-muga Dusun Kalijingga ke depan semakin maju. Ya. Ayo, tangga. Ya, oleh wis bebas. Iya. Kok boyo nyati. Wis sembarang kowe iki manut patuk diklerokne lho ngomong. Patuk ora ngerti tulis. Nggih, niki tuku klapa ning Surakarta. Heeh. Warga Kalijingga muga panjang yuswa. Amin. Disusul ayo sing siap. Ya. Ayo Wananggono sing ngisor. Susul. Mbak Wanda mesti iki roh dhisik iki. Ayo. Oke. Apa meneh? Tuku sego neng pasar Mbirawa. Muga-muga Kalijingga tansaya ngrembaka. Bebas iki. Ayo kabeh sindene siap. Ya. Ayo sing siap dhisik.
tuku lenga Heeh. neng Kutha Ngawi. Terus Muga-muga warga masyarakat Kalijinggo gemaripah loh jinawi. bagus, alhamdulillah, amin amin amin. Mbak Diding. Yeah. Kutha Surabaya papane asri. Oke. Muga-muga desa Kalijinggo. Kalijinggo tansah asri. Kok tansah ora apa-apa Mas wong kok iki yang penting. Mulane yen ngendika ambek anu Nduk, dadi aja pupumu mbok usuk-usuk. Iya. Sing siap. Mangga. Mbak Anis sing duwe desa mosok ora ngerti. Ana klapa digawe lenga. Oke. Warga Kalijinggo mugi slamet sedaya. Amin. Mangga terus ayo Mbak Meme, yo. Tuku bakso. Heeh. Jaluk. Kebakaran. Ayo tuku bakso nang kene. Tuku bakso Tengawi. Ngawi. Mugi Terus mugi desa Kalijinggo kathah rezeki. amin. Apik ngono lho. Ayo Mbak Ulfa. Burung. Oke. Mbak Wanda, iki bome iki. Heeh. Ana sing ngebleng barange. Kadung ngebleng iki yo angel lho. Ayo. Ayo. Neng Dongwaru numpak jaran. Aku guyu Mbak Jarwati numpak sumiran. Mangga diterke, ngono iki jenenge diterke. Oke. Ayo Nduk, nggih pantun mek rong garis wae. Oke. Mangga. Tuku lenga neng Kalipare. Oke. Cedhek. Cedek rasa dados sing penting murah. Mugi masyarakat Kalijinggo kathah rezekine. Oke, wadah rezeki. Apik kuwi. Guyub rukun masyarakate. Apik ya, apa neh? Nggih niku. Ono wayahe sing kari-kari sok ditangkap melih. Iya. Oke. Ya wis cukup. Tanah Sudan urung, Deng. Monggo Mbak Risa kula aturi jumeneng kepareng ngaturke ngopo? Ya. Apa? Niki mboten wonten pamundutan. Ora eneng, Nduk. Ora eneng. Musik nggih niki, Mas. Oke. Ben kolaborasi. Collaboration. Nggih, niki spesial nggih suka budaya sedaya saged. Oke. Musik oke. Karawitan nggih Langgam oke. oke. Heeh. Dangdut oke. Ya. Jak jaranan oke, berot oke. Oke. Sebarang sarwa oke. Jo, apa Nduk? Ayang-ayang. Niki mau enten sing nyuwun. Oh ngono. Nggih. Oke, kaya ngopo aku dhewe urung tau weruh. Hati
elok-elok nduk matur bangun Matur banget nuwun. ing atase mung tembunge sak ayang-ayang wae kok ya luar biasa